Tak ini ancur to. Liban dilebone cekap tek sret gunting jegrek kena wis. Apa tak wedheki kok. Wani lho piye. Lah, Aja tak ndara. wedheki lho. Copo. Ora wani nah. Wedheki. 5. Isi pae. Omos lho ndak wani to. Ini lian. Apa ini? Bayan kan njungok lho lek. Malah ngatep ning ngarepan wae. Lha apa? Lho Pak. Duit tak? Duit tak? Kakak Abi. Yo. Aduh, ayo Pak ya. AF. Ya. Yo lah duit kopi. Lah iya bedal. Kopi terakhir nggonku ki. Entakno yo nomor. Aku lho mat globak to, mat globak sing gawe yo. Duit sak wae. Terus iki. Aduh, ini tak jaga ya. Kira. Wah. Ini toh, pesan ini. Duit, isinya apa? Saya kacang-kacang curi orang. Cuk sawah. Ya Mas. Hah? Metro itu di. Dari nyari pisau sepeda kok. Tadi tak tinggal mulai. Ngaret sih. Ngaret nopo? Masuk ketok ngopo, bisa piye iki? Penggawean opo iki arek? Pengen ngaret. Hah, penggawean opo? Saya pengen mak suka. Suka tok dipek. Terus piye? Mbok cekek. Cekek to, ora dicekek piye? Dian wae. Sapi to. Lah kowe berarti sapi. Ya, sapi. Ya. Momo sapi. Lagi tak res ta. Momo sapi. Lah sapi piye? Seneng kowe piye? Tak sewek. Mbah arep lan. Sapi ngono lek seneng piye? Ora roh takoki kowe dhewe. Ora ro. Takoki kowe to. Jenenge sapi. Takoki kowe takoki. Takoki dhewe. Lho wis sapi kok. Takoki lah iki. Sapi lek modele ngono kuwi. Wah, sampe bojo-bojo, bisa ndi ta? Bojone dhewe kenapa? Lah ora dibojo, tapi ora apa-apa. Di Kita lah. ndang mbok bojone dhewe. Bayar pira lah ngene. Mbok bojone dhewe ta. Ora, bayar pira ta? Mbak, aku bayar pira, Mbak? Cara kita kerja sendiri sama ibu. Bane ora dibojo ya. Wong rene dhuwit tengkreng bayari. Dan sik to aku tak bayar yo. Ndi dhuwit iku plek sik. Pengen ro aku ndi dhuwit apa ora? 4000 to 4000 no. Lho, plek sik. Wah, dua pedel tuh. Lah iya to. Licik piye kok? Kita lah. Lho wani to ora bayar. Wani, ya. Kok Oh, tukang jaluk piro? Tukang suntiknya 50. Hmm? 50. Lah kita udah 10.000 sudah 1000. Lah iya splokno kaya rene. Wah. Lah ora di duwe reko-reko kowe. Nganu kan tukang suntiknya bar lah kayak iki. Nah, ora tekan. Duit sik to kok. Ora iso. Ya beda no, awak dhewe duit sik kok. Ora. Nang ngaret. Tis. Nang ngaret. Mau. Endi? Aku seru itu kowe. Endi? Bukan ngaret. Cah ana sing kaya ngono iya. Bukan ngaret Mas. Mo. Tek kongkon piye to? Oh sing diputar aku dia sing kongkon piye karo iki. Cari duit. Bodoh.
Pintone berarti. Kurang enak. Kowe asline bento kowe to, Mas. Tulisane padha ae. Caucu. Sing plengah-plengah kayak mondekne kok. Kembaran. Iya karo kowe. Bak, jadi kembaran, Bak. Berarti bento ndekne iki lho. Jejer to jejer. Bento anyaran rene. Kowe ta jejer. Plengah-plengah. Kowe tak foto. Lah. Nanti semoga moto. Lah. Lho ora iso kayak gawe kok. Tak sileh kok. Kowe nyileh iso to piye? Iso. Wong ora iso bareng kok. Aku. Dek reko-reko apa moto. Ya, ora apa-apa. Lah. Umum cah kulit.